wong ayu sapa kuwi kaya rino jetro-jetro ning atiku zaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa sakno wong wedok apa kuwi jane iki mau salah sapa salahe kucuk kok kasih sliramu menggatake tresno ora nyono atiku kok ora kira yen saiki uripmu banget ayo dengani boleh ngopo jangan ya dik ya jangan ya Mas Kuncung ya aja ya Riz yo sing wis manunggal tri sejati yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino jetro-jetro ning atiku zaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa ora ngono kuwi Mas Kuncung ora gek kowe iki lanang apa cukup siji wae jane iki mau salah sapa salah dhewe kok nganti sliramu menggatake tresno ora nyono atiku kok ora kira yen saiki uripmu banget nelongso